Kala timun sigarane terus bangun negarane mampir mas tangga mampir napa estu napa boten mampir lampune indah cuma Gareng buci blek mangga katuran beksa Banyumasan Sadewa Banyumasan Pak Gareng Lolo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat Kang Gareng? Alhamdulillah pinaringan sehat, Mas. Buci blek sehat nggih? Nggih. Allah. Kowe wong wangkung gat-gati wong. Alhamdulillah sehat, Mas Togok. Ora perlu banter-banter ki disambung mic. Kowe iki jane iki ciblek apa tronton? Banter eling wong. Ora kaya gue Kang Gareng. Wong genah jenengane semangat. Semangat ya kaya kiye maju tak gentar. Loh, semangat-semangat ora sesuai kok. Kowe iki sakmene kok suaramu kaya salon kontrol. Apa ora ngerti nyong nembe dicas? Tembe dicas mau sore nang dalange. Kowe iki Coba Mbak Ji, ngisi-ngisi na temen ngecas ciblek ora doyan nyong. Lah aja kaya gue wong nyong anu gledekno dicas langsung jare men kon seru ya gue. Apa kurang wedokan to? Ya ora kaya kuwe lah. Mosok kaya ngono kok ya. Lah ya nang apa sih? Gareng aja percaya. Lah buktine iki ciblek jare ber mbok ces. Ya ini kan ya aja kaya kuwe lah. Maksudnya Dong kan ya aja ngaku blek umpamane ya aja ngaku dong. Ya nyong kan ora bisa nyimpen rahasia. Aku Ora dadi kaya asale nyong anu bocah jujur. Ciblek iki ora iso nyimpen rahasia, bak memorine iki sithik soalnya. Nah, ngono lho dadi aku rahasia yang ciblek mesti bocor. nah, wutah. Asale Langka wadahe. Bocah angger jujur ayu ki ora bisa nyimpen rahasia. Lho. Sesek rene. Iki perlu Diurus. Perlu tak klarifikasi bocah Yen ayu jujur ki angel kok nyimpen rahasia. Selalu terbuka apa adanya. ya banyak takoni kowe ayu yen sing nyawang saka Cilacap kono lho. Kowe iki mbok nyawang diri. Lah nyong ya nyawang lah keprimen sih Kang Gareng. Ya wong Ki Eko Suwaryo kok entuk kowe iki terus kepiye? Sing ngomong Ki Eko Suwaryo dalang kondang, dalang terkenal uli ciblek kowe sapa sing ngomong? Lah iri kata Ora bareng ngeces. Lho. Apa sing jenengane wong ngecas kudu terus uli nyong? Maksude baterene nyong ki anu wis ngedrop.
Terus dicas nang kaep anu. Oh, HP. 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 Dadi orangnya jadi bojone Mas Eko Suwaryo. Ora padanen kok ya ora apa-apa padanen iku. Ora masalah Mas Eko kan tembe siji tok bojone. Dalang kan kudune loro apa telu kaya gue. Iki iya Gue ajake gue reng. Ora yen iki tak benerke. Iki tak benerke. Dalang kuwi yen kepengin laris, kepengin kondang, bojone kudu luwes saka siji. Nah. Dasare apa kudu kaya gue wis aja. Lho, dalang ki nyambut gawe bengi sewengi muput akeh kesele. Ya, Nek terus? bojomu siji apa iso ngladeni kowe? Pancen sih ya. Wis pokoke iya. dalange ayo dijak rusak yo. Yo nek cara nyong ya Kang Gareng. Anu paling apa jengane terkabul ki angger doa seorang istri. Bojo siji ke angger siji ke doane ke kurang. Mulane angger kudune loro apa telu ke mesti doane luwih Yo apik. ora ngene yen loro ora gelem yen kowe entuk ciblek kan 1,5. Nembe setengah. Ben gelem. Aku butuh ya ora setengah. Ben Kon- gelem. Ilalah oh alah. Ben gelem. Ben gelem ya malah kaya angger ngomong separuh nyong ora kan ora gelem. Lah separo ora kunangan, yen loro bojone nesu. Lah separuh tapi kan butuh tetep bolongane sanga. Kok Reng gareng. apa? Nyung mau angger ciblek. Napa? Umpamane nyung ora ciblek manake apa? Oh, jenengan marah sanggar karo nyong. Iya manake. Gampang metune tuyul. Iki yen kowe entuk ciblek, kok anak-anak ya cilik, dadi le ngedusi gampang watine ngedusi. Ayo Keprimen? adus. Betulin anak-anak pirang-pirang ana 20. Sempar. Leboke kerajang dikopyok ora wis. Dikopyo kaya Wis. gaplek. Ora perlu nesu. Wong iki Ora. dereke iki Suwargi. Eko Suwaryo. Suwargi. Suwaryo, Eko Suwaryo. Suwargi. Aku ki mare kesuwen ora mbok jak dadi Eko Suwaryo dadi Suwargi. Iya, Tapi- keprimen Mas Awake dhewe iki melu seneng. seneng. Dina iki kepethuk piyayi sing luar biasa, Biasa sosialnya. dia. Wah. Siapa dia? Iki tur iki job iki, tanggapan iki bagi saya memecahkan rekor. Jelas. Sing ngekeki job ki tahun 2019 lagi nglakoni Lagi saiki. nglakoni. Tepuk tangan buat Ibu Aditya Sri Marsito. Pokoknya. Wah, ngene we iki we duite wis entek. Ya pada. Dadi bengi iki ora nyambut gawe bengi. Kerigan. Bengi iki nyaur utang. Oh, berarti Rika wis lunas. Heeh. Nyong malah ora lunas tok malah isi utang nang kene kok. Berarti wis lunas nyong isi utang maning. Lho sok ben ge ditimbali neh. Iya. Ning nyong percaya karo Ibu Aditya lho Kang Gareng. Sebab Senengane kue apa ya membahagiakan masyarakat kene. karena beliau punya prinsip orang yang paling bahagia adalah orang yang bisa membahagiakan orang lain. Tepuk tangan yang meriah. Dheweke iki kepengin wutuh tapi wutah dhisik. Kowe wutah dhisik bisa Tembe wutuh. yen wutah ki ora bakal kurang ning malah saya iya. wutuh. Lah Ibu Aditya pirang-pirang sing disantuni tapi tetap rezekine pirang-pirang tetap Beliau kembali. tahu doa sing mandi itu satu diantaranya adalah doa dari para anak yatim Anak piatu. yatim. Ya kayak nyong lah ya. Ciblek yatim piatu. Kowe yatim piatu? Nyong yatim piatu rada rama rada piyung rada bojo. Jan yatim piatu temenan. Lho Nyong. gue gareng. Siapa? Gareng. Gareng bojone. Ya iya mau bojo. Aku ndek bojo kaya ngene iki. Iya. Terima nganggur. Lah nang apa terus kenang apa? Lek gunake kangelan. Gunakna keprimen barang terus melu salindri kaya gue nek kan salindri terus karo nyong kaya gue. Biyen kan mutan ulie karo nyong kecekel teles, Mbok. Kecekel teles siapa? Ciblek iki cilik bareng nesu mekrok. Ya iya mekro kaya tambah gede. mekro kaya landak. Aku ki nang kene iki ngene, Blek. Aja ngene. Lah yo ngono, Blek. Nah,
Dadi aku ki ngono lho ora enak. Oh angel ya. Yo ngene. Ya ngene wae ora apa-apa. Wong aku ki tepung karo Bu Aditya ki ora malah ora ning kene. Nang endi Kang Gareng? Tepungku ning Batam kono. Rikala aku pas ayo itunge nyambut gawe ning kono kepethuk karo beliau. Karo Ibu Aditya. 2019 kelakon dina iki. DPW nganti ping 3 dadi entek-entekan ya. DP nganti ping 3. Ping 3. Ora kaya Ibu Aditya, Mbok. Waduh. DP ini seniman nganti ping 3. Lho lah wong aku ki Angger wong ora mlotah tuli ora jan temenan. wong Bu Aditya ki apa ora pirsa ya? Seniman ki angger di DP ping 3 kuwi biasane lali. Ya garis senimane apa iyalah. Lah ki di DP ping pira? Nyong ora kelingan. Nyong DP ping 5 apa ping 3 Ini kebahagiaan lagi buat iya. saya karena apa Alhamdulillah. pentas ning kene iki cedhak karo omahe maratuaku. Oh Rika ya dua mertua. Ya Masa- duwe wong menungso ya duwe lho masa. Bojoku ki anak sapi apa piye? Ya maksudnya lah ya nyong aja jengkel. Maratua. Pelawak ora kena jengkel. Nang kene nang kono Banyumas. Pelawak jengkel metune ketabrak truk. Ya aja den-den. Mulane aja Bahaya. jengkel. Omongane sing apik Black. Wong ki dalam hidup 24 jam dalam satu hari, Iya. ora kitang sak detik itu ada kemandene. Ngati-ati Wah apa ya? Mulai ngati-ati. Oh iya iya reng iya Mandi. reng. Iya. Iki tenan iki aku maratuaku kono Mas, Ngendi? Sido Mukti. Oh Sido Mukti. Cedhak karo kiye. Cedak karo ngendi? Kene. Kene ngendi jajal? Kene iki Karangreja. Watu Rame. Lho kok watu rame? Watu rame. Desa Watu Rame. Bisa niko watu rame. Iki kene ngendi? Karangreja. Karangreja. Karang ki jenis apa? Watu. Watu. Rejo ki rame. Rame. Karangrejo Watu Rame. Oh, akeh kerikile ya. Ah, lah yen iki mau sadurunge Kebumen kuwi Kabupaten Wiwit Rame. Kok wiwit Kene rame? wiwit. Purworejo, Purwo ki wiwit, Rejo ki rame. Oh. Sadurunge kuwi ngliwati kutha Makalung. Makalung siapa? Magelang. Lah Magelang ki yang cilik, wong kuwi gedhe Ya, Kalung. Makalung. Oh. Makalung kuthane Terus gedhe. kotane gede Makalung. Makalung. Terus ngliwati apa maning? Wis ora ngliwati wong aku turu kok. Ngliwati ora ngliwati terus turu ya. Heeh. Reng, Mas Gareng, nang kene seneng sing meriksani akeh banget. Selapangan kebek ya, Mbok. Tepuk tangan buat Tepuk hajatnya tangan, Ibu ye, Aditya Ibu Aditya. Sri Marsito. Wah, Awan mau Dono Driyah, Dono Dono Driyah. Arto, Bengiki, Dono Roso. Betul. Oh, Sing iya. tidak masuk kategori tadi, sekarang mendapatkan Dono ning Dono Roso tontonan. tontonan. Dalange ora muni-muni iki Ki Eko Suwaryo. Suwaryo. Apa to tegese Eko Suwaryo? Tegese Ki Eko Suwaryo ki opo? Kowe karep nerangke apa arep takon? Aku arep takon, maksudnya Kang Gareng nyong ora ngerti nyong melu puing bola bali angger nderek nama saya kok ora ngerti jenenge Eko Suwaryo ki ada artinya enggak? Eko Suwaryo iki enak ditonton, enak didengar. Oh, Ya. iya pancen. Oh, kuwi saka tembung kondang sebagai dalang dari Kebumen. Kebumen. Sugih-sugih sanggit, sugih carita, ditanggaping 10 ora kentekan lakon. Ora. War kuwi wareg pengalaman. Hmm. Ya kuwi ya, iki nandake ya iki dalang Karesidenan Banyumas sing Banyumas lagi laris. Lagi spiral kok. Terima kasih. Ngger gareng, gareng. Gareng. Gareng, wis. Apa? Gareng artine gareng. Artine gareng. Gaki ganteng rupane. Wah. Ganteng Black. Caranya anak gareng kok rupane ganteng. Ganteng rupane kowe. Loh, Angger nyung ya caranya udu gareng udu artine kuwe. apa? Gareng, Apa? kowe batang. Reng kowe kiri jadi batang kiri. Ya ora mosok bodong kiri. Aku arep takoni Pak Kapolsek rawuh ra iki. Rawuh Forkominca. Arep takon Pak Kapolsek mateni ciblek hukume pinten Eh. tahun, Pak? Ora dihukum wis gari dipateni nek gelem.
Masa nyong mati ya melumpat maring ana. Rungkel maring Ibu Aditya nyong. Nyong wong gareng kok batang kiri. Lah wong gareng gak kok wong ganteng lah ganteng sakan ngendi? Wong mripate bemenceng. Tidak ada orang yang menjelek-jelekkan diri sendiri. Kuwi watake manusia. Iya. Mula aku ngalem ngene gareng kuwi ganteng. Wajahnya rengean bisa menjadi tertawa kalau melihat gareng. Oh, pasti. Karena saya jelas. seorang penghibur. Penggemar asale gareng nah gue apa ya Purokawan ya. Semar Gareng Petruk Bagong. Ngergone Rika Bagong gone kene Bawor. Berarti kuwi ana artine kabeh jenengan ya. Ciblek. Artinya yo wajah gemeter blek aja melayu. Sesuk tak pites lho kowe. Pites kaya lingsa. Ciki cilik pawane. Betul. Cilik bodine. Black kuwi wadah kerupuk. Iya. Oh, berarti nyong wadah kerupuk ijo sih ya. Iya. Jadi wadah kerupuk ya. Lho nek ana gunane. Ana gunane. Supaya kerupuk ora mlempem. Mlempem jadi diwadahi nggonku. Nah. Dadi ora mlempem. Heeh. Ayo monggo sing duwe kerupuk wadahi menggonku. Ora bakalan mlempem. Ningmu mblebes tok. Ciblak kan artine. Apa ki? Hurufe apa bae? C I B L E K. C. C. Cerdas. Wah. Ya. I. Istimewa. Wah kaya nganggo ndok istimewa ya. B. Bermanfaat. Apaan sih bermanfaat? Yo bermanfaat mbok kabehan maksudnya jenengan arep perintah nyong ngumbahi ya bisa, asa-asa bisa. Oh ya, Gawe sajen ya tayeng. Gawe apa bae tayeng. bermanfaat. Bermanfaat. B ya. nyambut gawe. L. Loyalitas. Waduh. Oh ya bagus. Seniman harus loyal kepada seni yang digeluti. Pasti. O. Yo lengo banget lho. Sekolah apa ora ana ciblek kok nganggo O? Ya jenengane udah ciblek jeblok. Blok. Ciblek ki nganggo Mas Gareng. Wong mangane nganggo kecer kok ngomong ora entuk. Ciblek Elegan. Wah. Aku kan elegan pakai apa aja kan pacan elegan. iki edan. Terus Edane yo ora edan lah. lah iki elegan. Heeh. K sing terakhir. Kurang bayarane. Antem bae gue. Banter ra umum. Ugur sahabat Ya. kurang. Ora kayak gue karo Ibu Aditya nyong ora. Nggih monggo mriki monggo mriki. Nah. Kowe iki kok ngatur wong ngadum kerdus sing Lah ya apa? wong gumene anggere dhewek ngajak kok gerduse teka kawit mau ora teka. Pancen iki panitia anu sajake iki pancen nglimpekke awake dhewe mau-mau kok ora metu snack. Tapi bareng aku awake dhewe nyambut gawe metu terus snack. seneke iya. Tapi nangone Ibu Aditya snack makman apa bae ora kepiran Kang Gareng. Pokoke nangone Ibu Aditya pokoke jan meriah temenan. Meriah sakabehane. Bagi-bagi rezeki. Para pedagang bisa laris kabeh, Amin. pedagang saal lapangan iko. Ora mung pedagang, tukang parkir ya do. Tukang parkir ya padha oli duit. Mergane Ibu Aditya sing bagi-bagi rezeki. Mulane nyom iki mlaku bareng karo Ibu Aditya. Lho, jebule Ibu Aditya duwe adik kaya gue. Ciblek dari adine. Nyong jarane adine Ibu Aditya. Dadi kowe mlaku karo Bu Aditya mau dikira Iya, tuh dituntun nonyo nang Ibu Aditya jarane adine. kowe lak sing sebelah kene. Sing sebelah kono mau ngelokke wah Bu Aditya nyangking termos. Mas teremos sih mau blek kerupuk. Sikit teremos. Lah kowe lak alat dapur. Oh nyong harap dapur ya. Tapi kan mugu Migunani. migunani. Mula aja kelarisen omonganmu wis mletot-mletot. Migunani. Gunane tidak apa-apa, yang penting kita ikut Sehat, partisipasi, derek bersyukur. Ini tandanya beliau Ibu Aditya adalah orang yang ahli syukur. Orang yang ahli syukur itu tempatnya nanti di surga. Amin. Dan beliau
ado-ado ke Batam rene iki karena tidak mau memutuskan tali silaturahmi dengan piyai kene. Orang yang memutuskan tali silaturahmi tidak akan mencium baunya surga. Betul. Nah, makanya beliau datang ke sini nyeneng-nyeneng ke piyai kene sekaligus memberi santunan kepada anak yatim, anak kurang mampu. Anak terlantar dan kaum duafa. Tepuk tangan buat keluarga besar saking Napa? Ibu Aditya. Nggih, Ibu Aditya niku mboten taun iki tok nggih Mas Eko Suwaryo. Boten pun ping kaping. Saben taun niku setiap tahun. Tahun wingi ketoprak sederenge corona. Ya ketoprak ya wayang kulit nah sepoke niku napa mawon ditanggal. Orjenan meha bendino. Orjenan bea bendina Lah kowe pokoke. Mas Eko wis bola-bali aku mbok sumpah cekek demit lagi sepisan iki aku. Rika tembe apa? Nembe ning ya mbok iki ya insyaallah dengan tampil pertama ini Iya. mengko iso sumulur. Amin. Amin. Moga-moga lanjut. Lalu kita dipun sengkuyung warga masyarakat Karangreja. Karangreja mriki wah Nggih. persatuane kuat-kuat. Bapak Kades Anifuddin. Nggih. Kula sakonco ngaturaken sungkem pangabekti lan matur nuwun Pak Kades dukunganipun. Ya niki kula sing ajeng protes kali Pak Kades nggih niki. Pripun? Kepripun? Bu Aditya ki ning kene lak penduduk Nggih. masyarakat. Bu Aditya wis nimbali kok Pak Kades surung nimbali aku. Wis gampang Pak, mriki sering Oh, banget Lah enten acara, makane Pak. aku muni ngono ki mergo kene lak sering gelar wayang. Nggih. Lho iki beliau tuh lho aku ngerti. Oh, Rika kepengin ditimbali Pak Lurah. Iya. Pak Kades. Heeh. Kebeneran, Pak Kades mau wis rasan. Piye? Aku ngesukar ngundang Mas Garing tapi dewek. Ora masalah. Ora Piye? apa-apa. Acarane piye? Acarane kayak Pak Kades kan nang mburi anak kolam. Lah terus? Kolam lele dumbo wadon kabeh kurang lanangan. Jare kepengen ditimbali. Niki Pak Kades piyayine mbok kajeng dipeta. Mboten Pak Kades BTL. PTL ya, Pak. Batal. PTL. BTL batal Pak. Pun. Lah jare niki kepengin Pak Kades itu usahanya jaran goyang Bu Ciblek. Oh, jaran goyang. Kayak jaran sing ditabuhi sing iso ngibing. Oh, nika. Oh, ciri khas kene kae. Ciri khas Nggih, jaran oh, laris goyang. banget jarane Pak Kades. Oh, Nih, Pak nggih. Kades mau aku lak jagongan sore bisa menilai beliau tuh ya alhamdulillah dipilih sebagai Kades ini karena memang beliau itu sesuai dengan Kades. Betul. Kades itu ada artinya. Apa itu? Itu menempel pada diri beliau. Kades K kepribadiannya luar biasa. Siap. A akalnya pintar. Pintar. D Betul. dedikasinya tinggi. Iya. E ekonominya mapan. Iya. S spiritualnya kuat. Nggih. Masuk atak wis tak lem ngene kok seseorang ngundang aku ya kebangetan pokoke. Oh, nggih. Ngundang Pak Kades. Mas pokoknya Gareng. siap. Non, Monggo sing jenenge Mbah Marjito ki ya seniman kondang. nggih. Nggih, bapake Ibu Aditya niku lho seniman niku. Nggih. Sanggit malam ini niku sing maringi ya Mbah Murjito niku. Lah niki abot lho kangge sampean. Nggih. Ditanggap wong, ditimbali wong sing ngerti wayang, ngerti sanggit. Kira ngati-ati bahaya lho. Nggih. Tujune kowe wis lunas ya. Tapi Lunas susah bet nih biyen. ya nyong percaya kok karo Mas Eko. Apa? Lah wong dalang pinter, Heeh. dalang kondang wis tekan ngendi-ngendi wis jelas anu pinter. Orang usah meragukan lagi dengan beliau. Beliau kok beliau. Lah, iya, Beliau. apa-apanya udah salah ger ngomong. Monggo dibeto Pak Kades. Lalu ki sampun dipun paringi pangestu kalian jajaran para kompincak Kecamatan Oke. Petangan matur Matur sembah nuwun suwun. rawuhipun bapak-bapak, ibu-ibu. Alhamdulillah. Dipun sengguyung para pepundhen tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda. Ketok ayem tentrem. Nggih. Ayo wah jan gumuna kula sing anu tang mriki niki sing mriksa niku jan semenan jagung kabeh kok nggih. Alhamdulillah nggih Bu. Hati-hati nggih Bu. Teng mriki kata orang-orang nggih. Ya pada di anu sing duwe kantor KUD. Dene kaude. Kantor KUD mbok kelebon orang-orang. Sing nonton jagung kabeh sapa? Lah kae jagung Lah kayak padahal kenal sing ngadeg madhep wit kae. Oh madung ngana? Heeh. Lah ke domongi. Wong Eh. tontonane emang enak kok madhepe ngana. Oh rasa. Ih, apa sih? Ising nguyuh. Oh, lagi nguyuh.
Oh, mulane sih cekelan. Cekelan apa? Apa pada Agi nguyu mulane cekelan tembok kayak iya. Gara di apa sih? Tuh. Apa? Wong ora ana temboke kok. Ora sing jelas kae bar nguyu. Ya. Terus nganggo obat. Obat apa? Diobat ABG ngono lho. Ya pada bae. Ya pada bae gue jeneng. Ya wis Reng karo Mbak Ciblek. Iki ana bintang tamu Niken Salindri. Niken Salindri. Jenenge pada karo nyong lho. Sapa? Nyong biyen yang nganggo Niken ning siki ora. Aku biyen Niken Ciblek. Oh ngono. Iya, barang siki pada ngundang orang nganggo Niken. Oh iya diterimake wis dienggo Salindri kok. Ayo Mbak Niken. Jejeran karo Bu Ciblek kaya apa? Mon sing karane karo sang Tetep isi kurang. Isi kurang dhuwur. Bintang tamu Niken Salindri sama Niken Seledri. Setanmu ora ngene. Waduh. Apa? Aduh, meledos yang ora jengkokan gengko. Jan, Oh, rek aku nggo diklik lho. Ngiring blek. Apa? Iki molo ngadeg. Niken Salindri ayu. Ning sebetulnya yang berbangga itu kamu. Kenapa, sayang? Aku ya ora ngerti kan. Lah kenapa sih kok aku berbangga? Karena gini, Iya. Niken diarani ayu ki mergo ana sing elek. Yen ora ana sing elek, ora mungkin Niken diarani ayu. Wis Betul. nembang nih kan urusan kursi wong gemblung. Garing ngomong blek kowe ala kayak gini ngapa? Dadakan berbangga. Kowe serik timbangane aku mbok go lanangan lele dombo. Ya bener. Lah wong jarak kepengen timbali Pak Kades ya. Bali kok go peranaan lele. Lah ya ora apa-apa sing penting tuli anake akeh. Anake akeh. Ken, lho bocah ning iki. Ken, ning iki Ken. Nang disi lunga mbok ya Mang Dik. Oh lah guys. Oh lagi apa? Cek, nggih. Sugeng dalu Pak Dalang. Wilujeng dalu Alhamdulillah saged kepanggih malih. Nggih. Cek wingi tas kepanggih sakniki nggih kepanggih nggih Pak Dalang nggih. Alhamdulillah, Bu Niken. Nggih, alhamdulillah. Tetep niki tenggene Umi Aditya. Laras. Nggih, Umi Aditya leres sangat. Wah, ini pon kedua kalinya nggih Pak Dalang. Betul. Inje, alhamdulillah panjenengan sehat Pak Dalang. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ki ngapa toh? Sugeng dalu. Mbuh lah. Kula pun ping sepisan iki. Ora takon. Tanggane Umi Aditya, Mas. Ora dadi jengking kaya. Wilujeng Jenengan dalu. kepripun sehat? Wilujeng dalu. Lho, mengarep. gak sopan. Lagi sepisan. Gak sopan. Lah wong wedok Ya, ngene aku yo ngene no. Masa aku kon padha wong wedok. Loh, iki sebagai rasa sopan. Iya, sopan. Lek wong wedok ki ngene, ya mosok sugeng dalu Pak Dalang. Ya iya. Kan ya ndak apik Ya iya ngono kuwi. bener masa. Lah mosok sugeng dalu Pak Dalang ngono kok. Enggak sampai. Nggih, friend yang baik kan. Ya, Sugeng Sugeng dalu. dalu Pak Dalang masa kok Lah. sugeng dalu Pak Dalang nggih. Dolah. Wong pikirku ki tak bedake antara wedok karo lanang. Loh, wedok lanang ki padha ae, sing Nah, penting sopan. Sindanku ngesuk tiru. Sugeng dalu Pak Dalang. Nah, ya benar, benar. Wis kene tak pada. Bener ngene urut kayak kon jengking. Sugeng dalu. Dalu. Monggo. Wah, malah maktus. Aku tetep ora iso mbok kon model Wong koyo lanang ngono. kudu mengarep. Oh, kayak gitu. Tapi ya pancen bener Kang Garing lho Salindri.
Piye, Dik? Niken. Enggak. Ya apa-apa lho. Ngene Pak De. Ngeten Pak De. Apa? Kula niku saestu. Salindri. Iki aku bingung tenan Pak De. Gak apa-apa. Lek aku Ora usah istilah- leek, nyong mong leek. Nyong mong leek, nyong mong. Iki logate Jawa Logat Timur. iki beda-beda. Oh, iya. Iki apik lho iki. Angger leek Berarti apa? iki Leek. wong telu iki. Oh, iya. Wong telu Beda. itu punya ciri khas Oh, sendiri-sendiri. Heeh, Kebumen, Jawa Timur, Jawa Semak. Tengah. Gue Aku wis Lah, aku enggak, aku kuwi mau ki arepe ngomong Jawa Tengah. Lah kok sampean pas ndek kene yo gak aku wis sengaja. suwe lho ora ngambung penyanyi wis suwe lho. Mah. Dadi ngene, ini namanya mempersatukan keanekaragaman. Dialek Banyumasan, Jawa Timuran, Timur. Semarangan. Nah. Dan Semarangan ini ciri Beda. khasnya o. oh, Ati, Jawa Pokok, ngo. Jawa. Aku ngo. Oh, lek Kediri. Dan Kediri leh. Leh, Leh. iya. lek. Dan kue. Nyong, ora. Arep lunga, nyong. Yo ning aja banter-banter to. Iya, A, Sarawak iya, A. Iya. Ini aku kalau manggil sampean gimana? Bu, Dek, Mbak atau Eyang Putri. Yang putri nyong jeputu senoto ngirim ora yang seneng kok eyang temen. lho? Iki ngono, Cik. Ngomong baik Miss Ciblay. Misteri apa piye? Beb. Beb, Baby. baby. Kok gari babi? Kelas berapa? Wah, Ala banget ki cucuke yakin. Ala banget gerak temenan kowe lho. kowe iki ketoke takon ning nyek ciblek tahun ciblek ki ora kelas 1, ora kelas 2. Dheweke iki kelasaran. Sauri Black, Kelas- sing kaya bocah cilik bocah TK lho Black. Kamu kelas berapa? Kamu kelas berapa? Jenengan ditakoni yo ndonike takoni. Adik kelas berapa, Dik? Aku PAUD. Kelas Pak Aut. Apa? Kelas Pak Aut. Aya gayuh induk. Kelas apa? PAUD. Ma, kok mau iya lainnya medeni. Minggir. Wedi mek sampean. Masa wis samono kok kelas mawut. PAUD. Oh, mau to. PAUD ki sak ngisore TK. Oh, Apa? gitu. Umurnya berapa? Aku perlu apa ya? Ambu murid damat. Hati-hati lo. Aku upah. Hati-hati lo Ken. Upah. Kebacut pelo lo. Ya salah. Si Jawa. Aja pelo rek Mas Gareng. Wong sing apik yo bocah saiki iki nadyan masih kecil Iya. sudah berbicaranya. Berbicaranya sudah Takoni iya. sing apik, ngaku bahasa sing apik. Ya, Kelas nyong- berapa? saya udah nggak sekolah nih Ken. Oh, udah nggak sekolah tapi kok Udah. masih kecil. Lah kenapa loh emangnya? Emangnya pikirin lo gue? Kowe lah Kenapa? takon- Kamu kan baru ketemu baru tembek iye. Nih aku Tapi kenapa kok Enggak, kamu enggak. bicaranya bukan senono? aku mau ngomong sebenarnya. Iya. Sakjane kan Sakjane. Sajanya Iya, mana bodoh ae. sajanya? sakjane iku iki lak ya mudeng nggo bahasa Indonesia. Loh tapi iya. Kenapa bicaranya kok ceromat-ceromet? Loh siapa emangnya? Aku baru di Jakarta kan belum lama. Berapa dine? 3 dina. Kemana aja? Di sana aku terlonte-lonte. Terlonta-lonta. bukan Ya ora ono terlonte-lonte. Oh iya. Aku di sana putih ya. Kamu Soalnya aku naik apa? di Naik sana apa? ke sini. Aku naik sepur. Ora ono kereta api kok sepuh. Naik kereta api. Dari stasiun Gambir. Iya Gamber. Enggak Gambir. Iya Gambir. Kok Gamber? Gambar kita Dari stasiun Gambir. Aku tadi udah makan di Jakarta ke sini. Makan Makan apa? apa? Aku kalau di sana makannya senengnya kentuki. Kentucky, bukan Kentucky. Kentuki. Kentucky. Tulisannya apa? Kentucky. Ya udah. Ya kentuki sama teh gendul. Teh botol. Kok ketok desa banget. Nyong gendulnya melung kene. Aku kuwi nek jajan nang Jakarta ki sing bingung ki gur siji. Apa? Kenapa? Nasi rames kita tahu.
Iya. Nasi dengan rames. Rames. Nasi ayam, nasi dengan ayam. Iya. Sing tak takoki, nasi doang ki lawe apa? Nasi doang. Lah ya nasi rames genah. Ana Nasi jangane, rames. ya. Nasi ayam, nasi Ana ayam. ayame. Lah nasi doang ki lawe apa? Nasi doang lawe siapa ya? Nasi doang itu nasi tok. Lah tok ya apa? Nasi tok itu nasi ya wis kuwe. Hanya nasi. Hanya-hanyanya. Hanya nasi. Hanya Ya hanya satu itu. Wong nasi doang, lah doang iki lho. Udah doang. Lah Hanya-hanya. lah hanya ki apa? Bu nyombe bingung. Lah kamu Jakartanya di gonggoman mana? Gogoman ki apa? Kayak kalau aku kan di Jakarta di gonggoman Depok. Kamu Sebelah mana? Gonggoman itu apa? Gonggoman. Gonggoman itu apa? Gonggoman Daerah. Oh, daerah. Daerah mana Kang Gareng sama Diken? Oh aku di Kaliboto. Kalibata. Apa ono? Aduh. Gak Odo. ada. Oh, di Jakarta ya odo Kaliboto. Ya adanya di Somorong. Di Somoro karo di Solo. Aku sesuk melu edan iki karo. Padha ditanggap kon padha edan. Nggih, Iki kenajan. niken pun jumeneng, Mas. Mangga. Mangga Nggih. dimanfaat. Wis. Panjenengane napa? Mbok pilih Ibu Aditya Sri Marsita wonten pamundutan nduk nike Nggih. karepane lagune napa. Menapa Ibu Aditya badhe berkahi minggah Oh iya, panggung? saya lupa. Gini Mas Umi, Gareng Umi. sama Mbak Niken, Mbak Nggih, Jebrek. nggih, nggih. Ibu Aditya tadi mau foto sama jenengan dan sama saya tapi jenengan belum rampung dandan. Wes, Nggih. iki mau sadurunge nyambut gawe kene nyambut gawe ning kono. Bu. Ning karo dalange dimen bareng karo Oh dalange. nggih. Kula mungkin berdua kali dalange nggih. Mboten, monggo Bu Aditya munggah rumiyin wonten panggung mangke bar Wonten, niki Bu. lagune. Nah, monggo Bu. Monggo Ibu Monggo, Aditya. Nggih. Kam nggih wayange ibing nang kok Kam. Kok sikik Bu Aditya yo adoh. Lho jeneng wayange kok dibingen nak? Lah kowe arep Sing wayang mburiku engko. Oh nggih. aku gedhe aku dalang gak duit entek ngono lho. Ora iki tenan lho. Mau Bu Aditya kepengin foto bareng Oke. tapi di dalam mau jenengan urung rampung dandan. Ya oke, kose. Monggo Ayo. Ibu Aditya katuran Monggo, pinarak Mas Kamti. panggung. Ibu, Bu Adit, apa setyane ala sampun apa? Monggo Bu, niki dipun tenggo Bu. Nah, Oh, monggo pinara Mas. katuran Ibu Aditya minggah wonten ing panggung awit kangge foto bersama. Aduh. Lah. Pun. Loh Bu Aditya kok nganggo Monggo Ibu Oh, Aditya. pengawale. Oh nggih. Nggih. Wah Ibu Aditya ngagem kayak main ya. apa? Tambah ayu. Heeh. Nganggo oh, mboten napa-napa Bu. Mboten alon mawon Bu. Titi DJ Bu, Titi DJ Bu. Apa kuwi? Hati-hati di jalan. Jan kembaran karo nyong. Rambutnya yabang pada karo nyong. Cuma nyong mengguli baka buat Aditya Semiran. Monggo Bu. Ini tepuk tangan dulu untuk Bu Aditya ini ingkang dono rasa malam hari ini. Mriki Bu, pinarak Mriki, wonten Bu, tengah, Bu. Tengah, nggih. Nah, Niki tengah panjenengan sing elek-elek pinggir. Aku nang pinggir iki lho, aku nang pinggir. elak pinggir lho.
Niki ngaturaken foto dulu ya. Ya. Ru, sing apik Ru. Tukang fotone jenenge Ru. Nggih. Matur sembah nuwun. Ampun, nggih. Matur sembah nuwun, Ibu. Matur nuwun Ibu Loh, Aditya. Ibu mboten ngaturaken request lagu napa, Bu? Nggih. Nyuwun lagu napa, Bu? Nyuwun Umi. apa? Napa nyuwun? Kala sebok. Kalau sebok. Kala So- sebok. Kalau Kala se- sebok. Kalau sebok. Enggak pakai K. Oh, ya kalau sebok. Lah iya. Sing ngomong karo kasih siapa? Soalnya nambah beda. Ngomong kala sebok. Banget karo niken sesuk nesunan kowe melu. Ya wong yo ngomong kalau sebok, oh nganggo ka ora. Lah kowe ngobok mau lho. Ya ora, Padahal ora. teh obok-obok to. Iya to. Kalau- Ayo. Ya, Yo, nembong. Napa nduk niken karmane ibu napa? Karemane Ibu Aditya napa monggo? Nggih. Wow, kok ketoke wonten permintaan terus Ibu Aditya kok supe ngoten permintaan. Nggih. Napa? Enten Oke, niku kalau lagu. sebok. Apa Ning- lagu sing durung dikarang? Iso. Ya enggak enak. Ya yo makane kuwi wis Jangan. rasa nyanyi. Ya Nggih, wis. Biasane napa? Napa? Kala sebo mawon Kala nggih sak sebo. sadurunge ngaturaken tetembangan kula ngaturaken matur suwun sangat kalian Umi Aditya kita ndonga sareng-sareng mugi-mugi Umi paring bagas kewarasan. Amin. Sehat selamat wilujeng. Amin. Terus awet leh momong anak. Awet ingkang momong oleh. Ya enggak apa-apa penting. Ya anu Ya. cara anak kan nganggone leh kabeh. Ya. Nggih sampun mugi-mugi sehat walafiat terhindar dari penyakit-penyakit. Amin. Amin. Ya Rabbal alamin. Amin. Amin. Dan semoga warga yang ada di sini saya mengucapkan terima kasih banyak karena sudah mau hadir di acara hari ini, di Siap. wayangan hari ini. Semoga sedaya Bapak Ibu pinaringan sehat walafiat, Amin. panjang Amin. yuswanipun, Amin. rezeki ingkang kathah barokah, Amin. awet leh momong anak putune. Nggih. Amin. Moga- Penggemar kumpul loh, Mbak. Penggemar. Penggemar kumpul. Nggih, alhamdulillah. Dari Pokok- semua penggemar, Mbak. Pokoke didongakna kabeh sing tetanen keprimen, Mbak Niken. Aku gak bisa bahasa Inggris. Oh lengup. Bahasane sampean ambek aku. Ya iku maksudnya beda. sing tetanen didongakna men panene tambah Oh, nggih, amin. sing pegawe Mm-mm. dongakna ngapa? Semoga semakin sukses, lancar ke Amin. depannya, amin. Pedagang. Yang pedagang atau bakul-bakul, semoga laris. Amin. Terus dagangannya laku semuanya, Ya, amin. terus sukun bayi. Semoga Pakai wong yang babaran. meteng semakin banyak. Amin. Akeh dadi bakul kijing. Semoga cepat dibeli ciblek. Ya ora. Aja kaya ki doakna bakul kijing ya Lah ora. dongakene piye? Dongakne ganti kijing biyen kan wis bodol bertahun-tahun. Diganti sing anyar. Lah kok ganti anyar ki sing ngenggoni apa ngerti? Ya. Kok ganti anyar terus sing ngenggoni terus wah kijingku anyar ngono lho. Ya ora nih kan paling ora kan seneng Ya, kayak gue. ya, Ya. ngono. Ya sor. Sabar. Oh turun ya. Bawane nduk niken wis sak Iya, bawa-bawane. bawa. Bawa dandang gula Banyumasan. Siap. Oh nggih. Larase nopo? Apa nggih slendro paling? Slendro Songo. Nggih. Apik ya suarane jebule. Dereng, Bu. Oh. Jarku wis. Kupinge si cibleke bosok ngono. Nyuara wae urung kok suarane apik. Jarku. Lah. Wis Aku ki ambekan wewe sapi kok. Oh iya. Ngentut bae apik apa mending ambek. Ya. Sampean ngerti entute Pak Gareng? Ngapa? Nek mau ngembes tok. Apa iya? Mampu. Entute ciblek iki malah kaya wong undang-undang. Kok iso? Wah kerem kowe rene kowe ning kene terus ciblek ning kene. Entute ciblek kaya undang-undang. Sst. Apa? Lho Padahal ki entut padahal. Heeh. Ki sing jenengane entut wong ayu ya kaya kuwe sebenere. Sejen entut wong ora ayu lho. Pok. Kok
kuwi. Anu stereo. Repet pet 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 pet. Entute wong ayu ki mung gue tok. Entute gatel maning. Entute siapa? Gatel. Gatel. Pengendang jaipong. Oh. Kayak Gatel jenengan. jenengan lho mbok liya. Kanggo jenengan liyane nang apa ora gatel. Lah iya asli diundang jenengan asli ora Kok semaur. dibacai ganti jeneng. Jeneng kok. Iya tenan. Jeneng kok gatel. Lah ku cara Gatel kemana budeg. Ya lumrah. Mas kae sing ngendang kae jaipong kae Mas gatel. Oh iya Mas gatel. Oh alah. Angel Sake ki bagus-bagus kok. Alah, Jenenge tel. gatel. Ora apa-apa ding Mas. Sing ndang arep kuwi tembling. Oh ke tembeling. Tembling. Oh Mas tembeling karo Mas gatel. Iya. Kok ora ono sing apik blas. Blas. Memanisi Kudu wong Banyumas ning yo pas. Pas. kang kula Lip sing kok lip sing. lip sync. Sleting. Yen ora iso bahasa Inggris, ora usah bahasa Inggris. Lip sing. Oh iya lip sync Kang. Kayak sing nyuare nyong lip sync. Lip sync. Iya. Rombongan digoleti lising. Oh ya wong ngrungokke swara. Nganggo mbok cagak to, Lek? Ngarani kastok apa nyong? Nggo cagak ora terus mambu apa semribit. Kecut-kecut manjang tengik kok jebule kalake gareng. Lah sing gragas kowe ngerti mabuk mbok sedot. Lah wong oh iya ya. Lah nang jejere. Oh ya masih jejere mabuk aja disedot. Wong ngerti. Oh ya Oh toh. iya mambu mbok. Ora, Mbok. Ora mbok. Buntelan man doan Panganan khas Banyumas buntil karo mendoan. Pas pancen enak Iki- karo kupat ya Tel. Terkenal wetel. Aja diganti to. Aja tel. Ora aja. Gat. Mas Oh, Gat. keren to. Sopo sing ngendang cepet gat. Oh alah tel. Gethuk goreng nyamikane Gedhug goreng Sokaraja wis tau ndar gedhug goreng. dereng Dereng. Oh tembe nembang tok urung tau mangan. gethuk goreng Ya tukokno to aja. Ngesuk pokoke ngger gelem bali ngesuk tak tuku kena. oh Gawa maringana. buka plek nggih ngono to Buka plek. sadean gethuk goreng Siapa buka plek kepriwe? Ciblek. Dia ngger ngomong udah jeneng lengup banget lho. Ayo ning lengup. Kuwi Wis kena ciblek kok gaplek-gaplek. Ki jenenge telek. Kemaning pindhone ciblek. oh buci plek Kudu gaplek. pun diganti Ganti karo bathukmu. Emosi. Lah, krungu- Jare ra entuk nesu. Oh iya iya iya. Enggak. Ora. Sampean ki ndak entuk nesu, kok lek nesu ki nggarai mengkuret sansaya cilik. Jenenge namang kuret barang. Kuncine wong pengen dhuwur ki kudu sabar. Oh kaya gue. Heeh, dadi Kuncine mangan- wong dhuwur ora sabar yo nganggo ondo. Ya iya Pengen menek. dhuwur mancik wong wis lahir kok ngono cetakane kok.
teh kentang kopi bubuk Teh kental kopi bubuk. Reng nedalang bojone pira reng no reng? Loro. Loro. Nek ya sadurunge loro 1,5 sik iki. Loro, ya ora apa-apa, 1,5 sampai 3,5 ya. Ora apa-apa nyong siap iki. Wis. Maksudnya siap kon kerja. Jangan marah ya Mak kalau dimadu. Oh iya. Enggak sayang. Enggak sayang. Aku tidak marah. Aku siap di madu. Aduh duh duh duh. Iki madu tawon lanceng iso muni. Hilang tahunnya rintu pedok. Kinepat hilir lalapa tegodokan iwak gremeh Urung ono kendang moni kok ya iso joget ya. Iso wong Penari latar ya kayak gue. wong ki ora dikendangi keterangin wae obah kok. Ora apa-apa, Blek. Gen apik, Blek. Oh iya. Penari latar. Latar belakang. maring kanak maratua Maratua ki mertua. Maratua yang kae akan mrene Keluarga. kula warga tambah maning Jungkir Black. sumangga pesta Kayak mau, Pak. raja niki ditibake napa Pak Dalang? jare Terserah kalau sing- jenengan. Bak napa sing penting ora lara. Sing mau apa mau? Kalau Kalau sing sebo. Wah, yo dibuka kaya Ya, pradatan yo. kempul karo kethuke cara wetan yo jajal. Arek. Sekar Bima. Kala sebo wene sodo ing kekono dapan ki ngesir sewu warsa Luar biasa tepuk tangan. Alhamdulillah. Ojo mung sepisan yo Mas Gareng. dicucukke. Ya. Ditutukne.
Aja gur sepisan. Nah, pisan ora kepenak. Kudu dipingke. Nah, wong angger nusoni bayi bengi tengen ya kudu kaya gue. Aku pengen delok nganu. Bu, Delok apa? Delok apa? Butelek, buciblek. bu telek nganu apa jenenge? Buciblek. Heeh, bu ciblek. Ngapa? Bu ciblek ndadi. Oh, jegos. Ketoke apik lek pas sato ngono kayak bolang-baling. Ciblek kan wis dadi tambah cilik. Ayo, Blek. Dadi apa sih? Jaranan. Jaranan. Mendem jarang kene mendem. Mendem, Oh, dadi dadi. ki mendem. Oh, dadi ki mendem. Mendem. Ya wes. Oh. Ya. Cok. Ayo. Nganggo apa? Ayo. Maksud lho kok Lagune nganu. Sik. Saping gunung. Oh, Sopo sing ngongkon nganu ki? maksudnya lagune caping gunung. Lagune caping gunung. Ki sing kesusu ki tel, aja kesusu. Tel. Tel. Sapi gunung Lendro Songo dijenggleng sik. Ya, dijenggleng ning kok sing jengleng nganu mak ciblek. Ya Siap. karo Kang Gareng. Loh, engko gentenan. Oh, gantian. Aku bendahara. Bendahara. Oh, iso bendahara. Bendahara kok nggak kipas dijaluk lunga. Ya ndak iso. Iya. Kudu gentenan, kabeh Kudu- padha nyambut Kudu gawene. nyambut gawe kudu tanggung jawab. Jawab. Jawab iya to. Aku Ayo. Aku ya emoh. Emoh ya wis. Gorong mak De. Ya. Saben bengi nyawa Nang apa sih? Bisa kayak jaran. Iya. Iki memberi kekuatan. Kok Hah? Carane Pak Oh ya Kades. bener carane Pak Kades. Iya. Carane Bener. Pak Kades ini kurang suket. Tadi kari balung tok. Oh, Pak Kades iki jaran to? Duwe lah. Ora mung juragan jaran, juragan lembu. Juragan lembu. Jajal nganu. Pedus. Sing nyanyi aku tapi sing di nganu sampean. Walah ora cucuk iki. Ora cocok. Ayo. Enda Mak De. Iku kaya Ancang-ancang. Ora kaya Ancang-ancang. bakul godhong kae ngono. Ya ora apa-apa wong anu digenjleng. Ya ning aja nyincing ngono to. Lho iki ancang-ancang kaya kiper. Ancang-ancang persiapan Dijembeng. Jengleng. Dijembeng padha ae. Jembel pada bae. Aku mau bengi ngimpi apa? Oh, reka ngimpi kae jeruk Tembung busi. wedhus. Oh, berarti nya wedhus. Lho yo ora. Masa ya ora ana wedhus gelungan. Black wedhus pipi nang ndi, Black? Wedhus Pipine nang ndi? pipine ya teng iringan, Mbok. Salah. Masa sih? Ih, teng pundi niku Mas Toko? Ya nang bokong. Lho kok bisa nang bokong? Yang ono gambar nang wedhus pacaran mesti diambung bokong. Apa Pak? Wis Apa contone iya, contone. Kuwi tenan. Jajal paling wedhus wadon. Ya wis jengking. Gareng wedhus lanang. Mereka wedhus lanang. Iya. Wedhus tanpa buntut. Oh, buntutnya diketok. Buntutnya diketok wingi. Ngono wedhus kok ditoy matekno wong wedhus iki. Lah wong jarene kok dadi wedhus. Ora dalange kok ngerti romane wedhus iki. Kurang gawean Orang kok. kayak kan ini wedhus juga. Kan iso ae Pak dalang ki dodol wedhus lho. Oh, kadang Nyambi lek pomone dalange ra payu kan iso nganu, dodol wedhus. lah yen wedhuse ora manak apa ya dalange? Ya mbok gue. Kok iso ngerti romane wedhus bareng. Nyombe gumun. Lah Ya wis iya. nyong wedhus wadon yuk. Oh. Ora sida wis. Ora sida. Yen mamajan Arek. mau
sih? Kan aku udah linu. Wis to menengo, enak-enak. Enggak, aku masih kelas 6 SD. Cek cilik lo om aku cek cilik lo om. Masih ya wis nyala ora apa-apa. Oh, malah dinahke. Timbangane mubah. Kembang wae maton Kilapen. Aku anggere ana wong wedok wani ngono malah gila ya aku. Lah wong karo niken malah gelem sing ora gelem doyok-oyoknya sing gelem malah wedi keprimen jane. Rika karepe keprimen jane mbok. Ya nek wong wedok ki aja tur ditok-tokke nganggo ya paling tidak tuh nganggo etika. Jual mahal. Jual mahal. Lah ngger jual mahal kesuwen nyemal ora dadi. Langsung bebres ini cepet. Wah, musuh karo ngene iki jane sidan kolosal. Ora kaya gue ben cepet dadi. Dadi apa? Ora. Bocah ora ngerti apa-apa. Ora ngerti ciblek iki sik cilik kok. Cilik Wong yo. nganggone wis sandal Barbie kok. Iya. Jamen ora apa-apa nang apa sih? Nek ndi kok modale sandal Barbie. Kayak tungkae ditugel ki lho dolane. Dadi gedawat iki. Ora kaya gue, wingi nggo wadah gesan dadine kan bolong. Masa kok nganggo sendal bolong separo ya nyung isin. Ya tak tugel sisan. Wong nang penajagan darani darani asbak. Terus si bolo maksudnya nggo wadah gesan. Lah ini anu lho kemajuan lho. Loh ya iya jelas dong. Iya toh. Oh ya pasti kenapa sih? Kamu kok kepo lah? Satu jiwa. Sampun bule. Nah, sithik engkas le. Sithik engkas mumpung arep tekan kok. Ah, Ma. Wis. Gantian gini kan konya. Cinta kenang ono kari sepetril. kok malah dicokke nikah. Ranyong wis sesuwe blenger. Mangan kok kok blenger iki. Ya iya dina-dine jelah. Ya Mbak. Panas. Mbok kayak sawan celeng. Panas udan. Ketoknya pengen ya boleh ya. Iya kok iya Sebenarnya kan ngono. main curna pe aja nembang curna pe tekan ngesuk. Ya ngene kesuwen ya mesake to, Dok. Oh, apa Aku iya? lak wis tuwa. Oh iya melas ya. Tahu koyo apa? Apa? Koyo monkai. Kaya apa? Monkai. Mon ke siapa?
Monka itu monyet. Oh monyet. Iya. Ora. Kayak Aku ora kaya monyet cara aku. terus kayak apa? Dia itu kaya sawan celeng. Sik opaku iki kebun binatang lho to. Kandha-kandha perkaya monyet nggih. Nah, apa? Momo garing dadi monyet terus lakone lutung sarung. Lutung kasarung. Ayo. Ciplek dadi cipta rasa. Lah aku lho. Ya, jenengan nembang. Jenengan kandhut. Oke. Panjenengan dadi cipta rasa wis, yo. Ciplek dadi ban kandhek. Oh, mbak jenengan Cipta Rasa. Ya. Cipta Kula rasa ban piye? kandhut. Cipta Rasa niku sing disenengi kali Kamandaka. Cipta Nah. Rasa Ini iki wis malik kethek. Cipta Rasa iki anake Cipta Bejo lho. Eh, Oh iya. Wong anake ketoprak Bupati Pasir. Oh ngono. Kang Mas ku lutung kasarung Kang Mas. Aku iso omong ra iki. Ora iso omong nganggo bahasa Ora isyarat. bahasa isyarat. Bahasa isyarat. Heeh. Mosok tanggapan pisan kowe ra omong. Ora omong. Ciplek sing mangko merdeke. Monggo Kesuma Dewi Bungsu Cipta Rasa. Panjenengan pun gadhah klangenan kali kethek niku munyo. Tapi kula mboten purun lho, Bude. Lho purun mawon lah niku kan nalikane Ndara Kamandaka calon garwa panjenengan. Neng lek aku duwe garwa ngene iki terus kate tak apakne lho, Bude. Lah nggih pokoke sing penting kan mangke nek pas malik ganteng. Jenengan nyuwun napa mawon wonten lutung kesarung niku mboten napa-napa. Iku Ya wis, ngagek lutung. salin saloga. Lutung sakarung. Kasarung. Lutung Sarung sakarung ki apane sing sakarung? arep didol ya sakarung. Lutung kasarung. Aku gelem dadi bojomu ning tulung. Aku sadurunge dadi bojomu, aku nyuwun mobil Alphard. Aku nyuwun ali-ali, nyuwun kalung, nyuwun sawah, nyuwun pesawat, nyuwun omah, terus nyuwun klambi, nyuwun Wis Matre kita. terus Wes, nyuwun apa nih Bude sampe jalan ditumbasnya apa Bude? Lah jaluk aja kakek. Wis. Kok jarane si jenengane Kamandaka kan Cipta Rasa niku ora matre, cinta temenan. Lah iki jaluk Cuman kakean sing mari ketoprak bubar iki ngene lho. Kakean nyuwun jaluk kowe. nyuwun ali-ali. Oh nyuwun ali-ali. Ali-ali, nyuwun ali-ali. Kang Mas, Apa? aku nyuwun ali-ali. Aku dhewe ora nganggo Bahasa isyarat. Bahasa isyarat dadi kethek. Oh. Aku uwon ali-ali. Oh. Heeh. Ngene Bude. Ya. Contoni Black, contoni Black. Oh. Kita lutung bisu. Banguk, nguk, nguk, nguk. Batir murus. Kayak bahasa apa iki? Aku iki Mas Huden jenengan nyuwun ali-ali niku bahasa isyarate kados niki. jaluk Jaluk ali-ali jaluk ra ali-ali. duwe-duweku gelang. Lah wong jaluk ali-ali tuh lho yo ora gelem. Ya ali-ali ki aja kayak kiye. Ali-ali. Nek yo ora ono to suarane kok. Maksudnya sesek. Oh Sing sesek. dike gedhe leline ciu tuline kok kena ketheke. Dadine monine, Ora iki rusak ketoprak iki. Ketoprak bisu kabeh terus. Panas udan, Yo buru saiki. Iya. udan panas, haling-haling. Iseng jaran pertama sapa sih? Kuwi belum kuwi belum. Mengko gari jarane. Heeh. Capi Oe oe. Oke.
gareng. Kembul siji karo kembul limo, Gong. Cakilan, yeay! Stop. Oh. Wes. Jaranan kok. Ayo, pangan. Apa? Aku setan kene sing nunggu lapangan ki. Jaluk apa? Aku gelem bali nek Ibu Aditya munggah. Peruning apa? Nyangoni. Nyuwun pira? Ora urusan pokoke Ibu Aditya kon ngene. Bu, nyuwun nganu, napa jenenge? Tambani, Bu. Mawon. Angger ora mari ngene, bodho ngono. Ora. Nyong ora gelem bali. Mbak Ora Ciblek bali. jenengan medun dewek boleh di Ibu Aditi ya jajal. Ayo. Lewat kene, Goleti ning ndi? Tak jupokne wae, tak jupokne. Hah? Lihat tengah. Tak jupokne ya. Oke. Jarke wae reng wis ben. Wes, Ben. Wong dadi kok. Golek sangu karo Jaluk para sangu. kepala desa. Bu. Karo Pak Kades. Nah, setan kok tambahnya duit ya, Reng. Merepet. Gawa gerdos kotak amal yo. Lu sing ngeterke barang ya disawer. Oh, foto. Foto bayar kuwi lho. Lah kuwi demit apa iso difoto? Demit gaul. Kuwi keamanan lu kok nyawer. Blek. Blek ciblek. Parani kae sing pojok kono. Pojok ngarep warung. Minder warung ya. Semengi ora rampung. Takoni. Wis aja ditabri wis mari. Nyong wis mari. Apa ana wong wuru kok tambane duit ki ana apa ora? Aku sik ngene. lagi ngerti iki lho, demit kok ngemis lagi iki lho. Sik, ngene Pak De. Apa? Berhubung ki mau sing ngeterni aku dengan satu jangkah kakiku. Heeh. Satu jangkah kaki 100.000. Ayo kene. Penak men kene kon ngeterni tok. Ah, ngene Biar didom kowe. rehet to. Lagi iki lho wong tua dihapusi bocah. Jebeweke kok jebeweke. Kok apa seneng duit? Yuk seneng banget loh. Jenenge cek cilik kan butuh peralatan sekolah, butuh skincare, Anu ya butuh ning aja Kowe kabeh. ya. Aja kabeh. Kekno iki Ora. ciblek 100 nggo tuku Ora sandal. kaya Barbie. kaya wis ngono Komongi. Apa? Kowe ngerti anu bahasa kewan? Heeh. Suara kewan ta yang niro kena. Heeh. Angger kewan kucing apa? Meong, Angger kewan wedhus, mbek, angger sapi. mo.
Aku sutradarane. Terus karepe sampean piye? Tanpa sutradara semuanya Nah, tidak akan tanpa jalan. bendahara. Betul. Tanpa bendahara. Moderator kok. Nggih. Ono Matur kok. nuwun. Matur nuwun sing nembe nyawer. Aku mikir anu ketempelan temenan. Nah, Aku ketempelan terus. ya. Piro kuwi? 100. Ki piro? 100. Ki piro kuwi? 200. Ki piro? 200 ya iyalah bener iku aku. Jenengane. Ki kari 150. Iya. Sing ngedum sing luwih akeh, ya. Wis. Lho, lah aku ndi? Lah aku. Lah kowe njaluk dhewe kono kok. Ya wis. Kok? Tapi Mas. Tapi Tenan iki. Kok cincing. kedoworan. Awas arep jungkir. Bocah ki ngopo to iki? Oh, arep jungkir kok dadakan. Bos arep salto kayak. Oh, salto. Munggah pager jal wani ora. Wah, mbok kelumah, hei. Segemblung. Setan kok arep jungkir kok alon-alon. Bareng kumpul ciblek delok wis. Salto ki salto. Salto apa kuwi Terus soto? aku pengen dadi aku arep njaluk dhewe. Ayo, saltone dadi yo. Yo, Ayo Lek. yo. Ketemu cincin kowe. Iya. Ayo, dewek, mana dewek? Kowe kameramen. Kameramen Wengi Bu Aditya, Ngapa kuwi ngapa? Oh ngenteni ngroko. Sake. Wah. Pak Lurah tombok. Ora apa-apa Pak Lurah. Milih order kok. Weh, Ora mari kene ora diparingi Pak Lurah yo. weh. aduh, jangan kayak malah orang mari-mari. Niken. Ken. Niken. Sing Ken. uli Niken emot Niken uli akeh Ken, sing uli akeh terus Ken. Terus Niken. Niken. Bocah iki kolae kok koyo ngono to. Penayagane aja dijaluki Niken. Aja merek-merek gatel. Gatel. Waduh, pangan aku dilupati. Walah. Malah setan apa ki sih dan Mari, iku setane berangkat. Mari. Apa sih tambani? Entuk 250 tok direwangi mumet siramu. Lho setan kok ngitung duit. Jadi ngitungi duit. Setan.
Kuning. Kowe wis dadi. Kowe mau wis dadi klebon setan. Klebon setan. Wis klebon setan Klebon itu. setan. Kira-kira duite isih apa ora kuwi? Klebon setan. Wah, engko tiwas rono entek. Bah. Klebon setan. Sampeyan kelebon setan disangoni tapi sampeyan Aku yang klebon setan, aku malah ngleboni setan kok. Wong kok seneng aku. kelebon setan. Nah iki di Ki nggone bule-bule. Lah iki nggonanku. Ki kabeh ki mau sampean kan gong lunas to? Lah iya, gurung to? Jarene Bu sapa? Bu Aditya iki bayarane gareng digawe nyangoni Bu Ciplek karo Niken. lah bojoku mangan apa? Ya mbu mulane mendem. Mulane mendem. Aku bayang ngeruli kepengin mendem maning. Aku kan seneng nek mendem. Oh, ora. Dobel. Kira-kira isih apa ora? Lah ya mulane kuwi bayarane sampean ki Bias entek dige iki. Biasane priyayi-priyayi sing mikir terus pada nyawer. Angger liyane urung nyawer cok pada iri kepengin nyawer. Yo golek nggon liya yo. Wong senengane apapun yang terjadi itu rezekimu. Aku engko yen apa dadi klebon setan ora saweran transfer. Wah. Aku setan Luwih gaul malah. Setan gaul. Setan gaul iya ora kaya setan game iki. Oh. Ngalih nyung arep salto. Salto. Oh malah ketemil tok kaya cacing. Nyung si teh. Yo bajut ke yo. Mas, napa Mas? Gorong tutuk kok. Oh, udah Lakone. aku harus ganti lagu. Natian wadon sarwe. Mika sampai coplok. Syukur bisa nyaman bisa dadi raja dene marahila
Dangdute coy. Irama 1. Doa. Balungane yuk. Campur calung, campur gancok. Yo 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 yo. Masuk koplo, yeay. Keripik gedang keripik telo sithik dang wantone rata Mas Gareng. Nggih, karo Mbak Salindri karo Bu Ciplek ngasor biyen. Nggih Mas, matur. Ora ketang sak kemprangan. Ae ana pasulayane